Jadi buka seketik ini lah kangge mantepaken ati kula panjenengan sami caranipun ngabekti, caranipun nyembah dateng ngersanipun Gusti. Lek upami kula panjenengan sami niki sek bingung tata carane nyembah. Nggih sajeke urip, sajeke jumblek nggih iso bingungi karepe dhewe. Mulane kita niku ngandelaken dhateng kapitayan utawa kepercayaan cara manembah dengar sani Gusti niku karben ora kegolong tiyang sing bingung. Niki semune sak menika menika tiyang niku do bingung madosi Gusti. Ya kanthi kebingungan niku lah sehingga ngalam dunia niki akeh wong do nyembah ora tambah tentrem, ning akeh wong do nyembah niku malah ruwet. Rayu Bapak-bapak. Rayu. Rayu sakutu mati, rayu ngapun anggih. Puji syukur dateng kersanipun Gusti ingkang akarya jagat. Ya menika Gusti ingkang Maha Agung. Keranten sedaya peparingipun ingkang sampun kita tampi. Ingkang sampun kasalira dateng jasad so jagat kita. Mahanani kula panjenengan sami pinaringan sehat sehingga wonten wekdal dalem menika saged pinanggihan malih ingkang sampun sawetawis pepanggihan rutinan setiap malam Senin radi kepotong Pak nggih sampun pinten-pinten pertemuan mboten kelampah mila wonten ing wekdal dalem menika. Puji syukur dateng ngersanipun Gusti saged pinanggihan malih kanthi kawontenan sehat. Amin. Lan pepanggihan wonten wekdal dalu menika namung sekedar wawancara kalian tanya jawab mawon mangke. Ingkang perlu kita wuningani lan ingkang perlu kita gatosaken satu ini pun kula panjenengan sami anggene pun gesang lan ngantos dipun rencangi pados ngelmu mriko, pados ngelmu mriki ingkang maksud lan tujuanipun kula kinten namung setunggal nggih menika netepi darmane gesang kaping kalih nggih menika nyungkemi dateng ingkang damel gesang kanthi kalih kawontenan utawi kalih hal menika lah ingkang sayektosipun kadang-kadang menungso menika lek basa kerene niku lupa diri ngantos lupa daratan. Lah bukti ini pun apa? Janjane Gusti menika mboten kagungan sifat bingung. Nggih. Kalau mben sampun kula aturaken, bilih Gusti menika sifatipun sakarepe dhewe. Nggih. Ning kita selaku manungsa, selaku ciptaane menika lah ingkang yaktosipun ingkang bingungi. Yeah. Nah, pripun maksudipun? Kranten kita menika milih margi ingkang diwastani margi ingkang leres. Utawi margi ingkang dipun ridani kalih Pangeran niku lah sehingga menungso niku bingungi sakarepe dhewe. Nggih, yeah. Kamu kok Gusti piyambak niku ora duweni sifat bingung. Nah. Terus kadang-kadang kita mriko ngantos over utawi ngantos ngelangkungi dhateng panguwasipun Gusti. Sehingga kula panjenengan sami mriko ngantos mbayangaken utawi ngrekodaya piye to carane nyembah
marang Gusti ingkang bener. Sampai ngoten. Kamu kok sing jenenge sembah. Setiap ingkang dipunnamani sembah niku sampun leres. Neng kadang-kadang kita ki mbak niku ingkang nglirokno. Awak dhewe niku ingkang nyalahno piyambak. Dan ikulah salah satu bukti bilih menungso menika ingkang bingungi piyambak tata carane nyembah kalian Gusti, kamangka Gusti piyambak niku mboten bingung. Kanthi nampi sembahe kawula. Sehingga kanthi kebingungan kula panjenengan sami niku kadang-kadang sampai iso nyalahno tata carane tiyang sanes nyembah utawi tata carane tiyang sanes nika ngabekti. Nah milanipun ati belajar sekedhik buka sekedhik niki lah kangge mantepaken ati kula panjenengan sami caranipun ngabekti, caranipun nyembah dhateng ngersanipun Gusti. Lek upami kula panjenengan sami niki sek bingung tata carane nyembah nggih sakjeke urip sakjeke jumblek nggih iso bingungi karepe dhewe. Nah iki mulane kita niku ngandelaken dhateng kapitayan utawa kepercayaan cara manembah dengar sani Gusti niku karben ora kegolong tiyang sing bingung. Iki semune sak menika menika tiyang niku do bingung madosi Gusti. Ya, kanthi kebingungan niku lah sehingga ngalam dunia niki akeh wong do nyembah ora tambah tentrem ning akeh wong do nyembah niku malah ruwet. Ya. Mergi kapitayan-kapitayan kang sampun ditanemaken dhateng ati kula panjenengan sami niku ternyata ternyata mboten dadosaken kula panjenengan niku mantep malah dadosaken kula panjenengan niku ragu. Damelanipun terus pun dimawon kita menika berusaha utawi sinau barengan niku kangge cara memantapkan menyembah dhateng ngersanipun Gusti menika kanthi keyakinan kanthi kemantepan ingkang sak estu-estu. Lah menika wonten cara sebenare nggih menawi ngangge basa agama terus pun carane nyembah niku saged khusuk. Niku wonten pinten-pinten tataran utawi wonten pinten-pinten cara. Dan pun teng mriki niku kula mboten damel basa agama, mboten damel basa assalamualaikum. Sebabe napa? Ten pundi-pundi kula pirengaken setiap pertemuan niku mesti ngangge assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabane nggih penak waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ning kula yakin seyakin-yakinnya bahwa ucapan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku umpama wong satu surung kawaran papat sing paham artine. Nggih. Tapi kula niki salah setunggal mawon. Kula kepengin ngerti. Artine assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku napa jajan? Kok terus hidup-hidup jenengan jawab waalaikumsalam niku. Jajal, kula kepengin ngerti. Cobi, wonten nih kang ngertos. Ngertos ya. Nah, niki pinten tiang nih siji loro telu papat limo enam pitu wolu sama sepuluh sebelas rolas. Pak Sugeng nggih namungan. Napa Pak artosipun? Semoga keselamatan dan kesejahteraan terlimpah kepada Allah. Ya, niku arti-arti ingkang anu Pak. Arti ingkang paling gampil. Tapi sebenarnya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku mboten mboten namung niku Pak. Ya jadi pun pergi niki mboten ranae pengajian terus nggih. Tapi sekedik panjenengan sampun paham niku alhamdulillah memang artosipun meh kados ngoten. Ning sebenarnya sing dimaksud assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku sami mawon kalih rahayu sagung dumati. Jadi teng mriku sing dimaksud keselamatan niku keselamatan tentang nopo? Apakah keselamatan saking jombang tuki mriki? Napa keselamatane badane panjenengan sak kujur niku nek fungsine organ niki tasik bekerja sedaya. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh niku
sak temene niku napa nggih kunjuk syukur dhateng kersanipun Gusti kanthi keselamatan ingkang intinipun keranten darah kula panjenengan menika lho Pak. Ingkang tasih mengalir sehingga aliran darah nikulah ingkang dadosaken panjenengan dugi mriki. Panjenengan saged mirsani, panjenengan saged ngraosaken kala wau sekul jagung. Ngale jangan lodeh. Nggih duka mangga raose pripun. Tapi kan nek tiyang luweh kan rata-rata siji eca nomor kalih wareg. Nah situ maksud salam niku teng mriku. Dan belakang pun kalau damel rahayu keraten aliran darah ingkang boten menggumpal ingkang boten nimbulaken sakit. Nah menikolah ingkang kedah dipun syukuri akhirnya penjenengan selamat iku perkara aliran darah ingkang tasih bekerja sesuai kalian aturan ini pun fungsi ini pun ingkang mapan wonten ing badan. Nah menikolah makanya bahasa-bahasa ngoten iku ngangge bahasa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh menawi ngertos maknanipun nggih sae damel rahayu sagung dumadi nggih sae damel basa pripun kabaripun kanthi selamat niku nggih sae damel hong wilaheng sekaring bawana langgeng menawi ngertos maknanipun nggih sae. Nah, melalui pun kang wasal langsul, kujuk syukur dateng ngarsani pun Gusti kang akaryo jagat lan jasad. Mergi jagat lan jasad niki bersamaan. Dalam arti ini kok pun sak paket antarane urip kalih ingkang nguripi. Ngaten, urip niki umpami mboten wonten jagat niku nggih ora penak mergo urip. Beda kalih langgeng. Lanipun ingkang dipun syukuri menika ingkang nyipta jagat lan jasad kita. Kanten sebenare tiyang nyembah, tiyang ngabekti, tiyang ngibadah lan sak panunggalanipun sebenarnya kan intinipun mboten kok nyembah ten pangeran mboten. Ning sejatosipun nyembah dateng gesangipun piyambak. Ngoten. Nah, artine napa? Artine mumpung tasih gesang, tasih saged ngraosaken gesang, nggih kranten tasih aliranipun darah menika tasih berfungsi sehingga kalian aliranipun darah yang berfungsi menika lah mahanani gerake jasad kita panjenengan sami ingkang wonten ing asta tasih saged nyepeng wonten suku saged pelampa. Nggih, ten lesan saged tenilat saged ngraosaken pedes asin, gurih manis, ten mripat saged mirsani warna abang, putih, ijo lan kuning, ten talingan tasih saged mireng swanten ala lan swanten sae. Nah nikulah sebenarnya. Dadi ampun gados pun ngantos gadah panemu bilih sembahyang menika nyembah ingkang damel gesang niku janipun nggih. Kok kebacut men nggih. Wong ngatasi kita pun kok nyembah sing damel gesang nggih. Mestinipun nggih nyembah ingkang gesang menika mergi diwastani sembah menika artine niku mensyukuri yang menika saking basa Jawi ta kira-kira Jawa niku ingkang urip. Dados nyungkemi ingkang urip dateng badanipun piyambak-piyambak. Padahalipun tiyang sembahyang menika kok tendensi utawi tiyang nyembah menika tendensi kalian ganjaran, tendensi kalian hasil saking sembahyang niku janipun kita niku kebacut. Ketok meneh awak dhewe niku ora iso syukur. Ngoten lho. Wong pun diparingi gesang niki wis pira-pira. Wong iso sembahyang kowe kok arep-arep swarga. Niki lagi kebacut to. Mergi ngeten lho, tiyang niku nek sembahyang ya umpame dikek swarga. Nek hanya swarga, terus bayar sewane urip niki lho kira-kira ngoten mampu napa mboten. Ngoten ya. Mergi contohipun nggih ngeten ya mboten kok. Kula damel contoh derek kula piyambak. Nggih.
niki utuh dere kula niki. Ning keranten wonten ujian dateng suku, utuhe niki wis ora sampurna. Nah ngoten niku. Nggih. Niki nembe ten suku. Dereng mangke ten gene mripat. Dereng mangke ten gene irung. Dereng mangke ten gene ilat. Nggih. Malah wonten sederek malih niku sesuai kalian diagnosa dokter. Hingga ngantos sak menika dereng manggihaken obatipun. Nyambek pun nggih utuh. Mangan nggih doyan, tapi nyambet gawe gak kuat mergo wonten serangan ten jantung. Nggih. Lah piyambak pun ngantos nazar. Pinten mawon biayane, sing penting jantungipun saged waras, piyambake sanggup bayar. Ning keranten Gusti menika kersanipun piyambak nyatanipun kanthi bayar biaya ingkang kathah. Nyatanipun jantungipun mboten saged waras, mboten saged sempurna. Lah lek pun nginget ngoten niku, berarti awak dhewe niki wong sing sugih, wong sing luweh-luweh, wong wis sing sarwa kecukupan. Nah, milanipun nek pun ngoten niku mensyukuri uripe niku lho, mensyukuri organ tubuhe sing sedaya tasik fungsi niku wae. Mila kanthi khusuk, kanthi tenanan, kanthi estu-estu bener-bener sungkem dateng ngersaning Gusti niku penting. Dan napa malih ingkang dipun ustani sembahyang nggih, bolak-balik pun kula sampaikan sembahyang niku tata carane nyembah wong Jawa. Nggih. Kali ten Islam ora ana tatanan sembahyang mboten wonten. Nek cara Islam niku tatanan sembahyang niku salat namanipun. Nek tiyang Jawi niku sembahyang. Ngoten. Atus lek pun ngoten, mulane tatarane ngajine niku kudu ngaji Jawa ben ngerti maksud saking sembahyang. Dadi sembah niku syukur yang menika ingkang akarya jagat lan jasate menungso, dan nyukuri ingkang akarya utawa sing gawe uripe menungso nikulah ingkang kedah dipun sembah.